ngene iki awake dhewe ya ora mumet. Awake dhewe ora susah. Ngatur ratu sabrang kok angel ra jamak. Isih mumpluk getih kok. Wis ben. Mati ora ambegan kaya ngono. Apa digawane negara Singala ya men kawulane do preso ratu Gustine wis tekaning pati. Ya gambar iki Ndara Banowati asline wis gandeng karo Ndara Janaka ne mung do ora ngerti. Asline do ngertine do meneng wae. Anan kuwi ambok totoan wis to. Ngerti ning do meneng wae ayo wedi Ndara Janaka. Heeh ya. Heeh. Disotke. Iya. Mula do eta-eta do meneng wae. Nyawange do ora wani. Ponokan-ponokan elek do meneng. Anggere muni ana ponokan kok lambene to glayaran sakmene dhewe. Perkara iki aku karo Ndang Raden Janaka wis sakarepku. Wong sing jeneng tresna kuwi rupane jiwa sing suci. Tresna iki ora iso dibaksa, tresna iki ora iso dikarepake, ora iso diduwa, ora iso ditolak. Lah nggih, kula ya ngertos kok. Mulane wis dadak cerewet tapuk modal. Oh, tapuk kok. Engko tak aku sing napuk lho. Weh, ngopo iki melu-melu? Lah napa kok nyambung-nyambung bola pedhot kok nyambung-nyambung. Bola pedhot nyambung-nyambung kaya cah cilik. Nah ngaten Kakang Bu. Menapa kepareng ninggali kula kanthi wonten negari Ngastina. Yai Ratu, mangke badhe wonten pangandikan saking Yai Prabu Kalimataya babagan jengandikanipun permapan wonten negari Ngastina. Nanging ing langkung wigati monggo kula kanthi manjing wonten wahananing rata sowan dhateng negari Ngastina. Nang ngaten kula dados putri boyongan bab menika mangke gampil ingkang langkung wigatos saged loncat saking turasing Kurawa menapa sisa-sisaning Kurawa. Tobat. Monggo Kang Prabu kula dherekaken Dimas karo kowe ya Dimas. Inggih Kakang Mbok. Aku jejer kowe. Inggih. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngastina sak isinipun mumangke Koko Prabu Ndrawati sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayin Ngastina pun Kalimataya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkur wayaptara jagat. Nggih Yayi. Sakrangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Dwaraka. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Punta ing Ngastina. Akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Dwarawati. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Yayi Darmaji. Koko Prabu kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung Koko Prabu ing Dwarawati kawula nom Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Kakang Dwarawati dinten sakmangke menika wonten ing Praja Ngastina Yayi kadang kula Yayi Prabu Punta miwah Koko Prabu tuwin Kakang Premban Curiganata sarawuh paduka wonten ing Daturaya Praja Ngastina katuran kalaharjan tedhak paduka wonten ing Daturaya Ngastina dinten sakmangke menika Kakang Premban Curiganata. Jagat wasisaning Upacara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi tansah pinaringaning kawidadan lirik sambi kala sawanipun ing Raka ing Cemara Sewu. Mangga widodara sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk kersa paduka Yai Prabu Kalimataya ing Ngastina. Koko Prabu kula pun dicundhaka panglingga murda mawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura Kakang Premban Curiganata sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Cemara Sewu. Yai Prabu Punta kadang kula ing Ngastina.
Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Praja Ngastina Kresna kakangku. Werkudara, ya. Kaget penggalingipun Kakang bareng Siadi. Matur kaya mengkono tumrapun Kakang. Matur sing kepiye? Siadi atur sembah kelawan pun Kakang. Mula guragapan penggalingipun Kakang. Mongko lupiya ingkang mus kawentar jagat nganti keberbegen marangmu mandanging Dimas Werkudara. Ora ana ingkang wajib sira sembah. Kejaba mung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang mongko adat lupiya ingkang wis kelakon Siadi ngaturake basaku katura tegese tata kramaku katura marang kadangmu Indrawati. Lah kok ora kaya dina iki Siadi ngaturake sembah. Mula sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Mengko mundhak ana apa-apa ing tumanduk marang kadangmu Indrawaka, sembahing Werkudara ora tak tampa. Sabab ora ana jalma ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara. Aja kok jamak lumrahing titah semantah nadyan dewa wae ora sedengah jawata ingkang kuat nampa sembahing Dimas Werkudara. Nanging genepi marang tata kramaning Werda marang Taruna nadyan sembahing Siadi ora tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ya Werkudara. Ora sudi. Lho. Ora sudi, ora bakal tak tampa. Dasarmu apa ora nampa sembahing Kresna? Mergo kowe ora nampa marang sembahku. Yen kowe ora nampa marang sembahe Taruna, pangestune kadang Werda tangeh dayanana karo uripe sing enom. Mula wis ora usah ngaturake sembah maringi pangestu karo aku. Ora ana gunane kowe menehi pangestu karo Werkudara. Ngono, ya. Ya wis ya yen pancen kaya mengkono, sembahing Siadi tak tampa. Ora ketang rada tidha-tidha penggalingipun Kakang. Mengko sawisipun Kakang nampa sembahing Siadi gek ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang. Mula kanthi rada tidha-tidha penggalingipun Kakang sembahing Werkudara tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ya Dimas. Wenehna ngono kapan-kapan tak jupuke. Kosek to, ana pangestu kapan-kapan dijupuk. Wah, pangestu ora bosok. Pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahe Werkudara kanthi perceka. Lan atimu ora tentem, ora ayem. Ana rasa tidha-tidha jroning atimu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wela dalah jagat Dewa Bathara. Mesa kasuran rembug pun Kakang karo Dimas Werkudara. Ya ya, Yayi. Sembahing Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturke sembahku katura. Ya Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat. Padha prayoga nunggone lenggah ana ndatul ya Praja Ngastina. Kadangipun Kakang Banjar Sungut wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing ndatul ya Praja Ngastina dina samengko iki. Dimas Werkudara. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Koko Prabu kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Iya iya, Yai Adipati kula sedewa ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana ya. Yai Adipati kula sedewa. Wis ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Curiganata Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecak nuwanggen jengan dika lenggah Koko Prabu kekalih. Iya iya Yai, kalau ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngastina dina samengko iki. Yai Adipati kembar. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi saestu adamel kadyat sotaning manah dene kelenggan mangke paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngastina kekalian kaliyan Koko Prabu tawi Kakang Premban Curiganata. Koko Prabu upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Ndrawati bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngastina. Saestu kula nedya ngrakit Arata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih saha nyawasaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Ndrawati. Yayi persasat tumplak pun jen sinundul puyuh manahipun ingkang Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu mekaten menika kala wau namung semantena
tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Indrawati sabab saramunging Pandhawa miwah ingkang Raka Indrawati menika boten namung setunggal kalih dinten nanging sampun mataun-taun malah sampun kelampahan sesarengan nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun tumuli paduka Kyai Prabu kasembatan angukup negari Ngastina ngendra prasta sajajanipun milantawisipun Ngastina lan Ndrawati menika kali-kali ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura Koko Prabu kasinggihan mekaten ing mekaten tumuli dinten sakmangke kula nyuwun dawuh menggah menapa sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngastina menawi kepareng kababaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang Sentana miwah Nayaka monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang ngrayipun Kalimataya Koko Prabu Yayi kula nuwun sewu menapa kula ingkang sampun keladuk yuswa menapa paduka Kyai Prabu ingkang supe monggo miturut tampi dinten sakmangke paduka nimbali amiji sawanipun ing Raka Indrawati sareng kula surasa wonten saklebeting nawala ngandhap piyambak wonten tapasipun paduka Kyai Prabu Kalimataya gurawalang panapinipun ingkang Raka Indrawati daya-daya kula sowan wonten negari Ngastina ing pengajap enggala kula nampi sabda tama paduka Kyai Prabu Kalimataya wonten mari damel menapa dene paduka kepareng nimbali dhateng ingkang Raka Indrawati malah sasampunipun ingkang Raka sowan dhateng ing Datulaya radi kaget raos sing manahipun ingkang Raka nyumurupi dhateng pasuryan paduka Kyai Prabu Punta teka beneh lan adat ingkang sampun Yayi wonten menapa katingal cawus gaweanipun kadang kula Kyai Prabu Darmakusuma katingal wonten ingkang ginebeng saklebeting penggalih paduka Kyai Prabu Kalimataya nggih semanten ugi kula Yayi radi kaget raos sing manah kula tepi kula mas paosaken dhateng pasuryan paduka Kyai Prabu Punta monggo paduka sampun kelampahan nglampahi dhateng kewajibaning jagat inggih menika perang Bratayuda malah dinten sakmangke paduka sampun kepareng ngangkukup negari Ngastina ngendra prasta sinengkaken ngalugur dening para kawula sanegari Ngastina paduka ingkang ngrenggani praja Ngastina jejuluk Prabu Kalimataya ewa semanten sasampunipun paduka kepareng lenggah dampar dinten sakmangke boten kados adat ingkang sampun melampah katingal rengu pasuryanipun Kyai Prabu Kalimataya wonten menapa Yai ingkang Raka ing Cemara Sewu nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Kyai Prabu Punta ing Ngastina Yai kula Prabu Darmakusuma lan kula Koko Prabu pengayoman kula ing madya padha prapting delahan inggih namung maduka surya pepajaring para Pandhawa gandeng maduka sampun nanimbali dhateng ingkang rayipun Puntadewa menapa sababipun dinanggen kula sampun kepareng lenggah dampar negari Ngastina parandene nggo dinten sakmangke manahipun ingkang rayi boten ketingal jenak tuwin boten saged ayem miwah jenjem anggen kula ngrenggani praja Ngastina Koko Prabu ngemuti bilanggen kula ngukup kamenangan anggenipun nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika sakmangke dinten menika kula sampun kepareng lenggah dampar negari Ngastina ewa dene anggen kula njayeng bawana angukup derajat tuwin kanikmataning praja Ngastina menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning pepundhen ancik-ancik dhateng kasangsaraning pinisepuh miwah kula ancik-ancik dhateng sangsaranipun para putra-putra Pandhawa ingkang sami gugur wonten ing madyaning pabaratan ingkang sami pejah madyaning perang ageng Bratayuda Jaya Binangun miwah pinten-pinten kathahing para kawula ingkang samya dados kurban anambak dhateng perang ageng Bratayuda menika ugi Koko Prabu ngandadosaken ingkang rayi ingga dinten sakmangke ketingal boten sekeca anggen kula lenggah dampar krana pangraosipun ingkang rayi anggen kula mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha menika mboten sanes kejawi namung ancik-ancik dhateng kunarpanipun para kadang-kadang kula Sata Kurawa inggih nadyan pambyaking kathah sami nyebataken menawi Kurawa menika kaliyan para Pandhawa satru mungguing cangklakan ewa dene tumatang ngraosipun ingkang rayipun Puntadewa
Kurawa menika tasih kula anggep kadang kula sepuh ingkang wajib nampi sembahipun punta sakadang Koko Prabu ewa semanten kedah dados kurban wonten ing perang ageng Bratayuda. Namung arebat kamukten negari Ngastina duwen ngendra prasta sakjajanipun Koko Prabu. Kresna kakangku. Werkudara piye? Persasat nganti kewowogen nggonku nampa ngendikane barep kakangku. Pendak-pendak sapet jagung. Pendak-pendak padha jagongan catur netra. Sing dirembug mung perkara padine para Kurawa, padine para pepunden lan para prisepuh anggone padha tekaning pati gugur oleh Bratayuda. Wis bola bali anggenku ngelingake marang barep kakangku marandene kabeh. Aturku ora ana ingkang diagem. Mula gandeng dina samengko kepasang yugya katujuh nginu kakangku pareng rawuh ana ing negara Ngastina. Para kaki pernahno rasane barep kakangku. Tatanen atine barep kakangku. Aja nganti duwe rasa pangrasa sing kaya mengkono. Merga barep kakangku ki dadi nalendra negara Ngastina. Sing jeneng ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ki ning pundhaking ratu. Yen ratune tansah dipebidung dening rasa luput ing kaya mengkono wekasan warsa nggone ngasta bawat peperintah negara Ngastina, apa ora kawula sing dadi korban? Werkudara ya alon-alon ya Yayi. Ternyatane pancen kaya mengkono lakon ingkang tumanduk ning perang gedhe Bratayuda. Sapa wonge sing ora miris yen to nyumurpi marang kahanan perang gedhe Bratayuda? Akeh korban kang padha blasah kaya babatan pacing. Mongko kuwi dudu sapa-sapa, kuwi isih tunggal darahing para Pandhawa. Mula ora aneh yen to Yayi Prabu Kalimataya duweni rasa pangrasa sing kaya mengkono. Mula alon-alon nggonipun Kakang bakal mrenahke penggaling Yayi Prabu Punta iki Werkudara. Ya wis mangsa Barama. Koko Prabu kados pundi menggah pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu? Yayi, kula nuwun sewu. Ing winastan Bratayuda menika wangsul mangsul kula sampun matur menika sanes menungsa ingkang gadah damel nanging menika ingkang gadah damel menika jagat tegesipun ingkang gadah damel menika dewa. Pandhawa miwah Kurawa dereng linaraken wonten ing jagat Bratayuda menika sampun cinadhang dening panguwasaning dewa. Ateges Pandhawa lan Kurawa menika kantun nglampahi jer sanyatanipun paduka lan para Kurawa menika titahing Bathara. Ingkang boten badhe selak kaliyan ing winastan kodrating gesang wonten ing alam padang. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nanging menapa inggih kedah mekaten lumampahing perang ageng Bratayuda. Wonten ing perang ageng Bratayuda menika sampun sinebat. Mriki boten perang ambyak awur-awur, nanging menika perang ingkang mawi tatanan. Ujaring para sepuh sami nyebataken wonten ing madyaning Bratayuda menika sinten ingkang utang badhe nyaur sing nyilih bakal ngulihake. Menapa dene wonten ing Bratayuda menika katandha badhe luwaring punaki. Inggih Koko Prabu kula sampun mangertos. Nanging monggo sami dipun suraos. Kados menapa ta sedanipun Kanjeng Hyang Mahatmarsi Wara Bisma ing Ngetalkanda. Pandhita ingkang dereng nate klepetan dedusan ewa semanten kedah kasemyok ing aradan gugur wonten ing madyaning Mahabharatan. Koko Prabu lelampahan ngaten menika ndadosaken tumlawung manahipun ingkang rayipun Punta Dewa menika Koko Prabu. Yayi nuwun sewu. Leres Kanjeng Hyang Mahatmarsi Wara Bisma Brahmana ingkang saknyatanipun dereng nate klepetan dedusan mila gesangipun ingkang yang menika bebasan sak traju sak bobot kan para Jawata. Namung kula nuwun sewu. Sak sae-saenipun titah gumelar wonten ing jagat menika mesti wonten awonipun sak ala-alaning menungsa mesti ketabetan rasa becik utawa watak ingkang sae. Kados ingkang sinandhang dening Kang Hyang Ngetalkanda Kanjeng Hyang Sawarga Mahatmarsi Wara Bisma. Nalika mudanipun gadhah piutang kaliyan putri nggih menika ngenami Dewi Amba. Tumunten kedah dipun saur wonten ing madyaning Mahabharatan ing angka kalih. Duk nalika Sang Prabu Sentanu inggih menika tiyang sepuhipun Kanjeng Hyang Bisma menika saged kelamran daud kaliyan Dewi Sayogana Gandhi inggih Dewi Durgandini. Tumunten Sang Hyang utawi Sang Begawan Bisma sinabda dening Kang Rama boten badhe saged pejah menawi boten saking karsanipun piyambak. Namun nuwun sewu. Wonten ing madyaning perang ageng menika kula sampun matur sapa sing duweni sumpah ing mriku badhe katemahan.
Mongko nyatanipun nalika semanten Kanjeng Hyang Begawan Bisma menika nampi satipun utawi sumpahipun Sang Dewi Amba anggenipun badhe metuk wangsul wonten ing kasuwargan jati menawi sampun wonten pratumapaking perang ageng inggih menika darah Barata antawisipun Pandhawa lan Kurawa menika sampun kelampah tumunten salajengipun menawi wonten pejahipun para putra anggenipun gugur wonten ing Mahabharatan kadosta ing sampun klaturaken kula nuwun sewu Yayi ingkang putra inggih menika pun Angka Wijaya inggih Abimanyu. Angka Wijaya Abimanyu menika ugi mundhuh wa ing Makarti. Bose. Kok dadi kowe nyebutake ento Abimanyu ku ya mundhuh wa ing Makarti. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Nalika Abimanyu dhaup kaliyan Kanjeng Hyang Utari, duk nalika semanten piyambakipun nate sumpah prasetya. Bila piyambakipun Amaloka dereng nate nambut silaning akrama, menawi ngantos sampun nambut silaning akrama benjang pejahipun rinanjap gegaman dening wadyabala ingkang kathah. Kateman temaha wonten ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Ingkang salajengipun inggih menika pejahipun putranipun Werkudara, atmajanipun kadang kula ing Banjarjungut pun Werkudara inggih menika pun Gatotkaca. Nalika pegat puseripun inggih menika mawi wujuding kayu kastuba mulya. Mongko kayu kastuba mulya menika kula nuwun sewu, menika wrangkanipun Kyai Kunta. Mapanipun wonten ing puser tegesipun sampun dipun kodrataken bilih Gatotkaca menika nuwun sewu pejahipun inggih menika mapan wonten ing perang ageng Bratayuda sarana pusakanipun Nyai Karna inggih menika pun Kyai Kunta Wijayadanu. Ya sabanjure sakmenika saking para Kurawa Werkudara nggih kowe kelingan patine Dursasana mbiyen ya miturut Dimas Werkudara Dursasana kae apa ya nyaur utange duk jaman apa nalika arep kakangku kerut larut sesukan dadu nalika semono Dursasana tumindak ora becik lawan mbakyuku para Drupadi nalika semono aku ngupata sumpah sesa yen tumuju perang Bratayuda Jaya Binangun tumapak ora lega rasane ngantiku yen ora ngombe getih Dursasana. Nalika semono Dimas Werkudara ora ketang sithik wis ngombe getih ing Si Dursasana. Mongko kuwandane sinempal-sempal. Ya, kabeh mau mundhuh wa ing Makarti. Klebu Pati Sengkuni ya mundhuh wa ing Makarti. Kyai Prabu Duryudana lan Pati Sengkuni kuwi ibarate kaya dene raga loro nyawa siji. Ya, sing tumindak angkara Kyai Prabu Duryudana, sing ngubupi Pati Sengkuni. Ya, mula ora aneh. Ing antarane ingkang gawe urup-urup sarta ingkang tumindak mau kudu sirna bareng. Mula kowe kelingan. Nalika semana Kyai Prabu Duryudana ora iso tekaning pati, tumuli aku dawuh lawan kowe takon nyuwek. Tutuke Kyai Prabu Duryudana, tumuli Pati Sengkuni mbok lebokake nang tutuke Kyai Prabu Duryudana. Dadi lan patine Kyai Prabu Duryudana. Wah, iya pancen bener mangkono. Kyai, kula nuwun sewu. Wonten tetembungan kridaning ati tanpa mbedahku aning pasti budidayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang ngawasa sedaya menika sampun kinudataken dan pawasaning dat kamurwing dat digedhongana dikuncanana menawi dewa sampun mudrataken jalma wantah kados kula lan Paduka Kyai Prabu menika namung saderma lumampah tegesipun nglampahi dhateng kudrating Hyang Mahanasa. Mila Yayi dinten samangke sampun menggali babagan perkawis pejahipun para pepunden sedanipun para tiyang sepuh tuwin pejahipun para putra wayah ing langkung wigatos negari Ngastina menika sampun ngantu-antu Paduka lenggah dampar kepraban negari Ngastina sampun mataun-taun kawula Ngastina menika anggenipun kepengin sanget negari Ngastina menika linggan dening Paduka Kyai Prabu Darma Kusuma dinten samangke sampun kelampahan ingkang sampun kelampah sampun ngantos dipun toleh malih monggo sakmenika negari Ngastina menika dipun tata supados ketingal sae satemah mujudaken negari ingkang gemah ripah loh jinawi warata tyas bagya mulya. Koko Prabu kasinggihan mekaten menapa ing sampun dados sabda pangandika Paduka satemah kawon arep buka dhateng manah kula Koko Prabu. Waduh Yayi syukur mangayu bagya sengri jemering to mekaten andadosaken Sukamarwata Sutra sing manahipun ingkang Raka Indrawati namung semantena tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang Raka Indrawati teka dinten samangke nembe sawetawis tandha menika mapan wonten negari Ngastina. Lah kok malah sampun ketingal gotang
Mboten wonten sowanipun kadang kula pun pamadya, inggih pun panengah, pun Arjuna. Kula nuwun sewu. Kadang kula pun Janaka, mbono keling menika samangke kesah dhateng pundi Yayi? Kepareng ingkang Raka arep dawuh. Yen to Janaka ora katon sowan. Satemenipun Kakang wis menggalih wiwit mau kok Pandhawa katon godhang. Yai Prabu Darmaji. Wonten sukolaning penggalih menawi Paduka Yai Prabu nampi dhateng aturipun ingkang rayipun pamadya. Samangke kula aturi paring dawuh. Janaka menika kesah wonten pundi? Werkudara. Nggih. Adi Mulanang lunga menyang endi? Wah, aku ora ngerti. Kaya ora apal watake Janaka. Nadyan sawetara wektu lagi wae ngukup kemenangan perang gedhe. Ora sumene ana ing negara Ngastina. Ora ngasu ana ing negara Ngastina. Nanging tumuli ninggal marang kamukten negara Ngastina. Ninggal marang dulur-dulure. Wah, wis kono aku wis wegah goleki Janaka. Aku wis kesel ndelok tingkah lakune adikku panengah. Weh lah dalah. Kresna nuwun maring adhahu. Aja nganti ala pocapane. Aja nganti ala pocapane mara si adi saiki matur marang Yai Prabu Darmaji, Yai Prabu Kalimataya. Upadinen golek ana kadangmu ya kuwi si pamadya, ya panengah. Supaya kandilan kundur marang Projeng Ngastina. Aja nganti katon dirasani dening para kawula dene Pandhawa lagi wae nukup menanan negara Ngastina teka Janaka wis lunga saka negara Ngastina. Yai Aji wonten maring adhawu Koko Prabu. Kula petang-petang res panjenenganipun Koko Prabu utawi Kakang Curiganata ing Cemara Sewu. Menawi ngantos kawawuran dening para kawula mboten badhe sae pocapanipun mila dinten samangke. Gandheng menika tasih canggel jawabipun ingkang Raka Indrawati minangka dados pujangganing para Pandhawa. Jangkep lan botenipun para Pandhawa menika wonten panguwasipun ingkang Raka Indrawaka. Kirana kula nyuwun pamit madhal paselan. Ing wigati kaya wonten pundi kadang kula pamadya. Menapa mboten langkung prayogi pareng manjing tenging kedaton Kembalandrawina babagan perkawis menika pinanggih wingking. Ingkang langkung wigatos menawi mangke Pandhawa sampun ketingal jangkep. Tumuli Andrawina saged pinangsulan menawi tela kados mekaten penggalih Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula namung jumurung dederek kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng pura nglumiyine madhal paselan. Koko Prabu sembah kula ing ndherekaken jengkar Paduka. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati karo Janaka. Wah, gawanen bali nang Ngastina. Iya, Dimas. Yayi pinarak ing langkung sekejap liranono kula nyuwun Prabu Ndrawati sampun kepareng nilar Projeng Ngastina. Kaselak raos sing manahipun ingkang rayipun Kalimataya nganti Kakang Prembaning Cemara Sewu. Kepareng manjing tur ing kedaton negari Ngastina. Nggih, Yai. Ingkang Raka namung saderme ndherek dhateng dawuh pangendhanipun Paduka Yai Prabu Kalimataya. Werkudara. Nggih. Tindaking Koko Prabu Ndrawati derekno nganti jabaning rangkah Projeng Ngastina. Istake dawuh. Dawuh marang putra wayah supaya ndherekake jengkaring nata ing Ndrawati. Apa yang dawuhke barep kakangku aku namung estu padha. Yai Adipati sak kembaran. Nggih wonten timbalan kadhawuh. Nggih wonten timbalan kadhawuh Koko Prabu. Budalna kang padha sebo. Jeneng ingsun Arsa kundur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh. Yai Adipati Mandaraka. Kula nuwun ngestaken dawuh. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning Maranggilan. Sanusah kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading kadharaken sangjane Kurumban Jedi. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar candraning busananing Sang Sri Naranata. Tapel wates negara Ngastina. Aja nganti ana payu-payu katempu ing samirana, aja nganti bab-bab ing Maraja Suwasula Salaninggar. Nonton ngestaken dawuh. Nek telah mengaten tumuli dinten samangke dipun tetapaken para Wadyabala. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tuding dadi cucuking ngajurit. Minangka dadi cucuking para Wadyabala. Anakmu kabeh kandhinen nderekake jengkare dulurmu tuwa. Nggih, ngestaken dawuh. Mboten langkung laris padha dawuh Paduka Kanjeng Kakang Premban. Kepareng dinten samangke bidal matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jaya Sanga Sasikrana Danurwinda. Ingkang prayitna ngati-ati sinambi ngrondani negara Ngastina. Lho nggih, Kanjeng yang ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
diketampake Prawadyabala sajuru-jurune bebodolan ngetutke tindake Prabu Ndrawati Sasikrana nangis wonten dawuh wiwit budhal saka negara ing Singala niatku pancen wis gelem wis tekad ora bakal iso dindakake meneh nggonku bakal ngudi tuwa males lara wirat sedane wong tuaku Prabu Gardhapati anggone mati ana ing perang gedhe Bratayuda monggo sing mateni wong tuaku ya kuwi ingkang jeneng Raden Werkudara kok wonten dawuh Bratayuda wis rampung durung pun suwe pun rampung wong tuaku mati nanging aku ora ngerti kabare sing menang Bratayuda Pandhawa apa Kurawa sing menang Pandhawa Kurawa guses tapis tanpa sisa sedaya pecah wonten ing madyaning perang ageng Bratayuda blasah kaya babatan macing wonten Tegal Kurukasetra terus sampeyan niati ajeng pripun lho wis tak kandhake ning ngarep ora lega rasane nganti koyo nang ngudi tuwa males lara wirak sedane wong tuaku ing nalika semono caritane sing mateni wong tuaku ya kuwi kang aran Raden Bratasena ya Raden Werkudara nek jane Kang Rama riyen pun ajeng menang nek jane pun ajeng menang Kang Rama ning gandeng paitane teh iki mboyo umpan nggawa papan lho ngono wae mungkin nang kene ora ajeng menang mergo Raden Werkudara duk nalika semanten wis dicemplungake enten ya niku segorombel iki segorombel niku wujude segara ning mboten banyu lendut nggih Raden Werkudara mbiyen pun sambat-sambat pun mboten iso nglawat dumadakan Kang Rama nalika semanten ilang kaprayenane rikmane iso dijambak dening Raden Werkudara bleseke wonten ing embel terus kuwandane Kang Rama dienggo ancik-ancik Raden Werkudara nggone minggah saking samudra embel dadi lan sedane Kang Rama niku critane Kang Rama nalika semanten belani Prabu Duryudana Senopati negara Ngastina mula ya ora aneh nuwun sewu sebab wonten ing perang Bratayuda menika nuwun sewu ala mungsuh becik ora ana ala tumama enten kabecikan mula ora aneh sing ala bakale sirna klebu Kang Rama menika mbelani watak Angkara Budi Candrané Prabu Duryudana mula ora aneh nek Kang Rama seda lah tumrap kula sampeyan niku ora usah dadak mbelani Kang Rama ning anak niku wajib ndongake karo wong tuwa supaya ditampa suwaning ngersaning Gusti diapura sedaya keluputane niku wis kewajibaning bocah ora kok kudu sampeyan niku goleki Raden Werkudara ora kok kudu sampeyan niku maleske wiranging Kang Rama maleske sedane Kang Rama niku mboten perlu wong Kang Rama niku luput kok dadak mbelani karo para Kurawa lah niku mula sampeyan mboten sah goleki Raden Werkudara ora sabab apa kok kowe menging karo aku ketok grigaping paningalmu kowe kuwatir karo aku ngono apa piye mboten perkara kuwatir ning kula niku melang-melang kaya ninggal panganan rung tak tutupi jejabang enten tepining Balumbang sumeneh ajar anu peribahasa lho iya siap aja kuwatir kula melang-melang mergo nuwun sewu Kang Rama niku Narendra Digdaya niku mawon kalah karo Werkudara arep wis iso ngapusi Raden Werkudara ning nggih niku wau pakarti sing apik niku ora iso dikalahke karo pakarti ala nadyan wis cemplungke enten loroban samudra mbel ning nyatane Raden Werkudara iso golek dalan menang kalian Kang Rama seda niku mawon contone lah nek sampean belani Kang Rama padha karo sampean belani watak Angkara monggo watak iso menang karo watak becik sampean goleki Raden Werkudara padha karo soroh nyawa sampean ora bales sedane wong tuwa ning nusul karo bapak sampean ya nek sampean niku nusul nek ngerti dalane nek kesasar ayo nuwun sewu anjur ming nuruti hardaning nepsu Werkudara mateni bapakku ngudi tuwa males lara wiran mboten segampang membalikkan telapak tangan bos
Mungsu Raden Werkudara niku nuwun sewu singaning Bratayuda. Bebasan Raden Werkudara niku tangane pendak dina wisuh getihe wong niku ora luwih saka 80 prajurit. Sedina niku entekke 80 prajurit mati kabeh. Ketemu Raden Werkudara niku padha karo ketemu malaikat pencabut nyawa. Nek wis nggawa gada rujak polo dipanggul, wah teng Kurusetra niku mboten wonten sing wani methoke. Critane sing jeneng Raden Dursasana niku nek kula critani sampeyan niku mesti miris. Raden Dursasana doyak Raden Werkudara, jambak rambute merga toponge ucul kepleset ajeng mlumpat kali cing ciripit cing goleng niku jambak rambute diloloi nggen gulu niki diloloi kuku Pancanaka bles terus diblerek medun tangan niku disempal-sempal sikil disempal bar niku terus diangkat awake getihe diombe karo Raden Werkudara. Warataya ngeri mboten nek sampeyan nasibe kaya ngono niku pripun? Ayo mikir saiki ayo. Ketok sampeyan. Niku nek sampeyan kula niku nonton lho. Nonton kula niku tuku karcis e. Bratayuda kok nonton tuku karcis ora. Niku Raden Werkudara. Ngeri pokoke ngeri. Estu kula mboten kok. Nek sampeyan bayangke Bratayuda niku aja mau bayangke perang Pandhawa Kurawa. Ning peranging para prajurit niku lho, wah. Sing jeneng Kurusetra niku paribasane kaya dene banjir getih, krikil luntu ganggeng rambut ora modar. Ora medeni. Sing jeneng sak kemiri niku getih. Blabar teng Tegal Kurusetra. Mriko tumpuk undung batang menungsa, tumpuk undung batang gajah, batang jaran. Batang titiane para senopati sing klumbruk ora karo-karuan. Monggo teng pundi-pundi anane ming manuk gagak srenggala singa do mangan daging menungsa niku. Niku mang bayange. Kula mboten kok gawe-gawe. Sing jeneng Patih Sengkuni sing dadi tuk sumbering Bratayuda. Niku dikleti karo Raden Werkudara. Dikleti. Jan diklonyong kaya ngonceki gedang nika. Niku mawon Patih Sengkuni janjane ora iso mati ning merga saka pintere Prabu Kresna Sengkuni mati. Prabu Duryudana sing ampuh, Prabu Duryudana dedengkot ing Palasata Kurawa. Nyatane remuk diasap nganggo watu. Lho niku tenan. Napa mboten sampeyan mboten miris? Nek sampeyan methoke Raden Werkudara mudi tuwuh malah swara wirang sedane Kang Rama. Lho nuwun sewu niki mengke kula malah kalih bilung ribet. Lho, ribet perkara apa? Dadak golek silihan Bandosa. Silihan Bandosa nggo ngopo? Nggo gotong sampeyan niku. Kandhane ngeyel ora. Toko wonten dawuh. Ning uripku ora tentrem, uripku ora jenjem, uripku ora nikmat yen to aku ora dituwuh malah swara wirang. Yen aku durung ngokop getih Werkudara tak kira wong tuaku ning swarga kono. Isih ora jenak ngene mapan ning kasuwargan. Ya neng swarga. Nek ora kaya dong-dong. Wong Rama niku pakartine Allah kok ngewangi tumindak Allah kok swarga anggepe kaya penak wae. Sing jeneng wong tumindake apik teng alam padang kemawon sesuk bakal nampa pasiksan saukur karo keluputane. Wong apik-apike menungsa niku katabetan rasa Allah, katabetan tumindak Allah. Lah alane niku kudu disaur teng alam baka rika sarana ngicipi pasiksan. Nek wis lunas niku lagi iso munggah swarga. Kok dumeke sampean bapakku ora bakal jeneng ning swarga. Nomor pira? Sampean niku aneh-aneh mawon nek omong ora. Ning kose ora tak dayak kecumang delemi ngandhar-andhar ndukur. Kok nun arep Bratayuda wis dadi tak kenceng meneh. Lah malah kriwikan dadi grojokan. Aku nantang wong Pendho. Lho sing tak goleki Raden Werkudara. Ketemu Raden Werkudara mbuh piye carane kudu iso mateni Raden Werkudara. Yen perlu Raden Werkudara iso urip tentrem ning alam padang. Yen Gardaswara nalindra ing Singala atmajaning Prabu Gardapati
iki wis tekaning pati. Nggih, monggo, monggo, monggo. Wis nengno wae kok. Ngayal kok kandhane. Ah dhewe kira ming batur to pangembating catur. Nek iso ya dandan-dandan, nek iso ya tutur-tutur. Nek ratune minggo dikon lurus. Heeh. Ning ngayal aku. Wis nengke wae. Pun begek mangkat rika. Enggak kula derekke. Tuturno papan pernahe para Pandhawa Ngastina. Nggih, kula duduke gek mutarke wis kok malah ramu metawati. Iki malah batur kok jelean kaya ngono. Prajurit, wonten timbalan ing dawuh ketape para wadya kula mangkat. Nyaketi negara Ngastina. Monggo kula dherekaken diwut. Mati ya. Tumenggung Panikas Jangga. Ya. Mung suwe aku ketemu karo satriya rambuté wis werna loro. Ireng karo putih. Zebra tunggulmu. Jenenge sinten? Jenenge Raden Setyaki. Yung. Lung. Setyaki kok ya isih urip. Isih ana lho. Isih. Nyatane Tumenggung Panikas Jangga ketemu karo Raden Setyaki. Sampeyan gelut kali Setyaki? Iya, Bilung. Oh, kalah kok? Kalah. Mesti. Setyaki niku saben dina niku ora mangan wae ra apa-apa waton kerengan. Setyaki kuwi. Setyaki niku mula arep cilik tangane atos. Arep cilik sirahe niku wis ditutuki jane wis ora bak iso gagar otak. Mergane Ora ndek otak. Saking kerepe ditutuki. Setyaki niku. Wah, tangane antek. Aku nyaut tumbak. Dheweke nyaut godhog. Tumbali sendal munggah. Kepruke sirahku gadane pruk. Prepet ora weruh apa-apa kok. Mbok presake. Gusti to, ora weruh apa-apa ki mergo dituthuk godhog. Oh, lah rak ngono, ora cetha kok omongane. Pun cuma mundur. Nek isih kepengin ketemu anak bojo, Mang mundur. nek isih kepengin momong, Putu mang mundur. ning didhawuhi Sinuwun Prabu Gardaswara kon males hukum ben diwales dhewe. Sampeyan ora ngerti Kentang ki muning lelakon bojok pleret ing kahanan. mboten sah Melu-melu saene. mundur mawon. Yo, pun delik mawon. Yo. Napa etok-etok? Sirahe diperban. Nek takoni wis bentret ngoten. Mengko ora kon maju melih. Yo, ngono ya. Nggih. Lah sampean gunane napa sampean totoh nyawa kok sing anu malesku diluwara wirang Prabu Gardaswara kok sampean sing ngrekoso. Mati ya, Gong. Tumenggung Panikas Rikma. Iya. Wis penak-penak ning kios kok dadak perang barang. Minggari modele piye? Tipis samping apa dhuwur jegrak? Sirku bantu karo Prabu Gardaswara. Lah nggih. Ketemu karo sinten? Ngakune Jayasanga. Anak Setyaki, Gong. Weh, lah lho. Setyaki iki duwe anak. Ayo duwe. Ya Sanga. Iya, ketelah Raden Sanga-sanga. Wo, ora gleleng. Ora ana sing ngalahke kuwi Sanga-sanga. Utawa kiyu-kiyu. Kalahe karo patroli. Kiyu-kiyu anggere krungu bubar mbok. Niku Raden Sanga-sanga tangane antep lagi sedelo wae diadaku nganti rasa ambegan. Wah, wis masa barang kok. Aetok-etok tangan kuwak perban men ora kon maju perang. Lah, ngoten niku golek cara dewi-dewi ngoten niku. Sumbang Surajigja. Ora nyumbang ora apa-apa. Tumenggung nek cethil ya ngene iki ya lho. Nah iya sandangane apik dhewe teng Glebyar ya. Dikirimi apa-apa ora tau nyumbang, ora tau jagong. Mula jenenge Sumbang Surajigja. Toko wonten dawuh. Aku ketemu karo pawongan jenenge Danurwenda. Danurwenda ya. Anak Antarja putu Banjar Jungut. Sapa lho? Banjar Jungut ki saploke Raden Dusasana mati, kuwi kasatriyane diagem Raden Werkudara. Oh, ngono to. Iya. Terus Raden Janaka ki saploke
Raden Tirtanata mati iki kasatriyane dienggo karo Raden Janaka. Mula katelahe satriya ing Bana Keling Raden Janaka. Ora Madukara. Ora. Madukara terus dadi apa? Madukara iki dilebur dadi pabrik. Oh. Jenenge Madu Kesma. Pak Gwajul raimu. Madukara dadi Madu Kesma ora. Damongi ngayal ora. Apa iya? Wah, wonge digdaya. Aku diajar kok mundur mawon. Mengki kula tak sik melayu, tak matur Sinun Prabu Gardaswara. Nek prajurit padha nungsang kuyang gudel bingung numbuk bentus mergo kalah karo wong-wong Astina. Engko nek nganti ngerti lho kok Wis nek ora dingonone ndak ora rampung-rampung lelakone. Sinuwun ngaturaken ketiwasan menawi mbok juritku. mlayu. Kowe arep matur apa? Tak sawang saka kene ana kukus kumendeng. Wis dadi peperangan. Sampun. Nuwun sewu kula rak matur wongsal wangsul. Nek kekuatan sampeyan iku mboten ajeng iso ngembari kekuataning piyang-piyang Astina. Nembe sekedhap kemawon barisan saking negaring Singala sampun ketingal ngendelong. Lho. Ngendelong kasinggihan. Kathah para senopati itu menggung prajurit ingkang sami lumajar jrig kayan Wadyabala saking negaring Astina. Wah, ladal gugu karepe dhewe. Apa ana katon ketoke jeneng Werkudara? Yen pancen ana ketoke Raden Werkudara, semira kok prajurit kon pihak sak landhean tak pethuke Raden Werkudara. Sik sampeyan manjing peperangan Raden Werkudara niku piyaine ora tau ado-ado saka peperangan. Nek sampeyan manjing jroning peperangan kula kinten saged pinanggih kan Werkudara. Nah, ku sing tak karepake. Ora seneng nganti kula njejuing kuwandane Raden Werkudara. Aku Raden. Aku njaluk urip. Aku kapok Raden. Aku uripana. Kowe anak Gardopati. Ya. Niatmu budi tuwa maras lara wirang batine wong tuamu supaya tentrem bapakmu mapan ana ing jana ana ing alam baka ngono tak susulke nyawane anake. Aduh, Raden, aku njaluk urip. Aku ijik enom. Aku njaluk urip, Raden. Aku urung rabi. Aku njaluk urip. Susulke. Iki sapa to pateni? Gardaswara Ratu Singala. Gardaswara itu. Gardaswara ya anak Gardopati bapane tak pateni. Anake ra trima. Arep mateni karo aku. Tak susulke bapane. Tok nek alamat to. Ora. Mun nganti kleru salane. Wah, Kudus. wong tuwa gojek senengane. Yang kuselingan pokoknya sepaneng terus. Ayo ora apik Wis awake dhewe ya ora mumet. Awake dhewe ora susah. Ngatur ratu sabrang kok angel ra jamak. isih mumpluk getihe kok. Wis ben. Mati ora ambegan kaya ngono. Apa digawane negara Singala ya men kawulane do prisa ratu Gustine wis tekaning pati. Ya ya. Para kadang sami mlempak pun negaring Astina sapurnaning Bratayuda. Ingkang Raka boyong saking Wirata tumuli manjing wonten negaring Astina. Lah kok Ndara malah mboten manunggalkan para kadang sasampunipun dumugi wonten negaring Astina tumuli klepat panjenengan nilar praja nganti dhateng para kawula menika menapa Den ingkang dados darunanipun nggih Ndara kemareng ngabdipun ala garing Cemadung dawuh nggih Den kemareng ngabdipun Petruk Cemadung dawuh wonten menapa to Gus janjane nek Ndara paring pangandikan kalih para putra anu para panakawan menika mangke malah terus gamblang cariyosipun nek pancen ngupaya satunggiling kelangenan nggih mamparing dawuh sing diupaya niku napa ampun kendel mawon kaya ngoten niku wis ditutke manjing peperangan suwene 18 dina kok malah saniki terus sungkawa niku kersane pripun latri paring dawuh Ndara monggo to Den ampun gegasah pikir kula
Kula niki wis saya tuwa, saya kendho. Tumangkaring pikir nek sampeyan kaya ngoten niku kula mengke suwe-suwe ndak mboten kuat. Nek kula ora kuat kula tinggal wangsul lho sampeyan Ndara. Mulat mara Sang Arjuna ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Kakang Semar kula mesti wae kagul kogelan pikire Janaka nalika nggonku nglakoni perang gedhe Bratayuda ora ana ingkang gumana musik ana ing penggaling Arjuna sawise aku kelakon boyong marang negara Ngastina bakal ketemu kalawan Mutiara ingkang pesawetara ndak papanake ana negara Ngastina nanging jebul tinemune bareng Arjuna prapta ning negara Ngastina Mutiara mau ilang mbuh menyang endi papan dununge Kakang mula kagul kogelan penggalihku ora nedya kundur marang negara Ngastina yen to ora ketemu lawan Mutiara ingkang banget nabet ana ing penggaling Arjuna Kakang Semar Badranaya Semareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ingkang latar milang lintang Bima Sekti ning apa lan apa ingkang gawe kagol kogelan penggaling Siadi Panengah Koko Rabu mesti kemawon paduka sampun dungkap dhateng usi ing manah kula sasampunipun ingkang rayipun Panengah sampun kelampan sowan dhateng negari Ngastina boyong lan para kadang ibu kados menapa kogel kagelan manahipun ingkang rayipun Arjuna krana Mutiara ingkang sampun kula papanaken wonten negari Ngastina ical tanpa lari Koko Prabu pepasan pepes bayu kang tapis paribasanipun kula boten gadhahi kekiatan namung paduka Kanjeng Koko Prabu inggih mangertos dhateng manahipun ingkang rayipun Arjuna inggih mekaten Koko Prabu taunana windanana kula boten badhe wangsul dhateng negari Ngastina menawi boten pinanggih kaliyan Mutiara ingkang sakalangkung nabet wonten telenging manahipun ingkang rayi Panengah Koko Prabu gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung Arjuna kula wonten timbalan ya pun Kakang ora maido kaya apa to kagol kogelan penggaling Siadi nanging ngelingono marang kewajiban ya Arjuna ngelingono marang kewajibanmu lan kowe tak kandhani saung ya kuwi putumu wis lair atmajane sawarga anakmu Si Abimanyu kelawan Kanjeng Eyang Utari wis weruh Padanggawa ya mung maneh temeka dina samengko durung pinaringan pusaka asma sabab eyange ingkang wina kegantine wong tuane durung sowan marang negara Ngastina aruta saking godha yen amutusa Sang Sri yen amutusa Sang Sri Koko Rabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami ngantos kula mboten anenggani lairipun wayah kula inggih menika atmajanipun Abimanyu wis ora usah dadak mbok getuni apan kabeh lakon kudu kaya mengkono ayo saiki tak kanthi bali marang Astina tilik ana putumu atmajane Kanjeng Eyang Utari ya anake Si Abimanyu nonton nestaken dawuh babakan Mutiara ingkang wis ilang pun Kakang ingkang saguh ngijoli upama ta ora ketemu mengko pun Kakang bakal saguh ngijoli ingkang mirip ingkang jebles kawan Mutiara ingkang mbok dama-dama negara Ngastina Koko Prabu sampun damel bombong raos sing manah kula menawi boten wonten kasunyatanipun Arjuna kula wonten maring adhawu apa dulurmu Ndrawati iki tau tate goro kelawan kowe inggih dereng nate wis to percaya karo aku
lajeng parang paduka. Pun Kakang Ngastarata titiang ndak papanake ning sak jabaning alas. Ayo nite kreta manjing negara Astina. Suwawi Koko Prabu kula dherekaken Semar. Kula anak waja ning kekeri. Tutno laku jantreng laku ning kreta bali marang Raja Astina. Monggo Den kula. Lutira kawang-wang gegono bang sumirat ing Kakang Bu. Mboten nginten babar pisan bilih badhe pinanggih jengandika Kakang Bu. Tobat. Ora kira babar pisan aku bakal ketemu marang sira Dimas Arjuna Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Inggih. Nyai Ratu kula tampi dawah sami-sami. Inggih Koko Prabu. Kakang Bu, teka paduka ical saking negari Ngastina. Tumuli mapan wonten telenging wana. Tobat kawit saka pakarti ning Kartamarma. Ing nalika semana Rudha paksa lawan aku, moto-moto lawan aku. Wekasan aku diglandhang ning tengahing alas. Niat bakal dipanteni ing Kartamarma aku didakwa yen to kang bobol marang barisaning Kurawa. Aku ingkang tansah menehi keterangan marang para Pandhawa babagan gelaring basi sing diagem dening para Sata Kurawa. Tobat nganti aku keplayu. Tumuli aku dibondo ning tengahing alas. Niat bakal dipateni dening Kartamarma nanging saka kabecikaning Resi Krepa. Tumuli aku diwali, tumuli aku didhawuhi supaya mlayu mlebu ning tengahing alas. Dimas lakon kok dadi kaya ngene. Nuwun sewu Koko Prabu kula badhe nyuwun mriksa. Inggih. Yai Ratu badhe nyuwun mriksa menapa? Bratayuda menapa sampun rampung? Nuwun mahapunten Bratayuda sampun paripurna. Bratayuda sampun paripurna. Inggih. Ingkang menang sinten? Ing menang kadang-kadang paduka para Pandhawa. Tobat. Lajeng kula nuwun sewu. Inggih menika Koko Prabu Duryudana semah kula. Sinuwun Prabu Ngastina sakmenika kados pundi? Arjuna piye? Monggo Koko Prabu. Nyuwun mahapunten. Bratayuda ingkang ngukup kemenangan para Pandhawa teges. Nuwun mahapunten lho, sampun ngantos kejot ing penggalih. Ingkang Raka Nalendra ing Astina kapupuing Rana Madyalaga gugur wonten ing pabaratan. Tobat. Syukur nai ngaten. Bola keparek. Ono wong wedok kok kaya ngene lho. Bojone mati kok malah syukur. Gong, ketemu mutiarane le. Wah ya kaya ngono ya. Sapa sing ora bingung ya terus lah iya. Wis suwe Ndara Janaka le sesideman karo Ndara Banawati. Ya wis nggih jaman Ndara Sinuwun Duryudana isih lenggah dampar ki Ndara Banawati asline wis gandeng karo Ndara Janaka ne mung do ora ngerti. Asline do ngerti nek do meneng wae. Anan kuwi ambok totohan wis to. Ngerti nek do meneng wae ya wedi Ndara Janaka. Heeh ya. Heeh. Disotke. Iya. Mula do eta-eta do meneng wae. Nyawange do ora wani. Ponokan-ponokan elek do meneng. Anggih muni ana ponokan kok lambene to glayaran sakpene dhewe. Perkara iki aku karo Ndang Raden Janaka wis sakarepku. Wong sing jeneng tresna kuwi rupane jiwa sing suci. Tresna iki ora iso dibaksa, tresna iki ora iso dikarepake, ora iso diduwa, ora iso ditolak. Lah nggih, kula ya ngertos kok. Mulane ora dadak cerewet tapuk modal. Oh, tapuk kok. Engko tak aku sing nampuk lho. Weh, ngopo iki melu-melu? Lah napa kok nyambung-nyambung bola pedhot kok nyambung-nyambung. Bola pedhot nyambung-nyambung kaya cah cilik. Nah ngaten Kakang Bu. Menapa kepareng ninggalih kula kanthi wonten negari Ngastina. Yai Ratu, mangke badhe wonten pangandikan saking Yai Prabu Kalimataya babagan jengandikane permapan wonten negari Ngastina. Nanging ing langkung wigati monggo kula kanthi manjing wonten wahananing rata sowan dhateng negari Ngastina. Nanging ngaten kula dados putri boyongan bab menika mangke gampil ingkang langkung wigatos saged loncat saking turasing Kurawa menapa sisa-sisaning Kurawa. Tobat. Monggo Kok Prabu kula dherekaken Dimas karo kowe ya Dimas. Inggih Kakang Mbok. Aku jejer kowe. Inggih. Kowe jar aku ya, Kang. Lah. Kowe ngentutane. Pawi kana to. Mbasmu.
ana apa-apa kon wae. Monggo Yai Ratu, monggo ayo Dimas. Monggo Kakang Bu kula. Iladal. Swatama wonten timbalan ingkang dawuh Raden. Nadyan kowe karo aku dadi sisaning para Sata Kurawa ingkang ora tekaning pati ning Bratayuda. Nanging puluh urip ning alam padang yen to ora iso males ngudi tuwuh lara wirang. Sedane dulur-dulurku ingkang blasah kaya babatan pacik dipateni dening wong Pandhawa. Semanten ugi ngigit-igit raos sing manahipun ingkang abdipun Swatama. Anggen kula nyumurpi sedanipun Kanjeng Rama dados pengewan-ewan wonten ing Bratayuda. Mila boten lega raos sing manah kula menawi boten saged malesaken wirangipun tiyang sepuh kula Bapa Prembanduna. Bagus kaya ngono kuwi. Wataking satriya kudu kaya ngono kuwi. Mula nadyan mung kari rong glintir karta marma karo Swatama ning kudu iso golek cara piye supaya kowe karo aku iso males ngudi tuwuh lara wiranging para Kurawa. Nuwun sewu Raden, mbok inggih sampun. Kula nyuwun pangapunten, Bratayuda sampun paripurna. Tur dasaripun Bratayuda menika kula nuwun sewu, menika jagat ingkang kagungan damel. Nyatanipun sinten ingkang nandur sampun ngundhuh, sinten ingkang utang sampun nyaur, sinten ingkang sumpah sampun kelampah wonten ing madyaning Bratayuda ora sakakan gunung tanpa gunung. Aku ora butuhke cangkemmu krepa. Waduh. Kula nyuwun pangapunten, kula menika tiyang sepuh. Sagedipun namung tutur-tutur supados sae kedadosanipun. Menapa mboten sae menawi paduka manunggal kaliyan para Pandhawa, ora sudi aku manunggal karo para Pandhawa. Nadyan persasat dadi ndeking pengamun-amun lumbaya lebur tumpur kuwandani Kartamarma. Yen to aku kudu dadi siji karo para Pandhawa. Swatama wonten timbalan ing ngadhawuh. Yen Pandhawa tekaning pati, aku sing dadi ratu ning Ngastina. Mula ora ana wong sing dadi wrangka kejaba mung kowe. Piye carane supaya Pandhawa tekaning pati? Yun sewu Raden. Kula tasih kagungan pusaka tiraranipun Kanjeng Rama Sawarga. Naminipun Kyai Cundha Manik. Pusaka menika saged kinarya sarana angesong bumi. Menawi saking mriki kula lan panjenengan medal lebeting Bantala sarana angesong Bantala. Mangkin jedul sampun wonten tlatah negari Ngastina. Lajeng tumuli sak mangke dipun ajab wanci ratri menawi wancinipun menika sampun ngancik madya ratri. Sedaya para Pandhawa sami tilem. Kula kinten angel mijet poing ranti suwe banyu sinarung. Mencai para Pandhawa tes Pandhawa gangsal tekaning pati. Aku dadi ratu kula pati batur jagat pangestu. Lajeng kebarang paduka Raden. Monggo kula nantun nenggo sabda pangandika paduka benjang menapa titik kelunggane Ki Ayu. Bumine disa nganggo Kyai Cundha Manik, kowe ingkang mlaku ning ngarep aku tak tutuwun tak laku Swatama. Monggo yen wis jedul ana ing laladan negara Ngastina mingkari mateni marang para Pandhawa, monggo Raden kula dherekaken dinten sak mangke ngesong Bantala prapteng negari Ngastina. Ayo Swatama. Walah, Satama. Abot imen nggonku momong karo kowe. Bapakmu wis ora ana, sirku karepku ya kowe tak pernahke uripmu supaya aja kabanda marang rasa ora seneng karo Pandhawa. Marang rasa nggonmu kepengin ngudi tuwuh males lara wirang. Ning kok wis angel dikandhani Satama, malah saka kene tak sawang. Lakumu kok wis asawangku narpa, ya muga-muga ora ana apa-apa ya nggerah. Yai, lan mugi dados ning kawulingan. Jebul mendranipun kadang kula panengah. Menika namung upaya wonten pundi dunungipun inggih menika pun Nyai Ratu Banowati. Mekaten Koko Prabu inggih Yai. Kresna niku wonten maring adhawuh. ora ana ingkang diantu-antu dening para kadang Pandhawa kejaba mung sowane Si Arjuna. Malah dina samengko Janaka wis keparang sowan. Lan pengantu-antuning ya kuwi Kanjeng Hyang Utari ing wis nglairake jabang bayi atmajaning anakku Si Abimanyu. Temeka dina samengko iki durung diparingi tetenger. Mula Kresna sapa ingkang wajib maringi tetenger kelawan jejabang iki? Nggih, Koko Prabu, mboten saged kejawi namung eyangipun inggih menika pun Arjuna. Janaka wonten maring adhawuh. Marata coba maju kene
Atmajaning Si Abimanyu ingkang wis weruh padang hawa iki para gage paringana pusaka asma Janaka. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manah engkung sumungkem guling ing Koko Prabu Janaka piye gandeng putu kula menika lair sapurnaning perang ageng Bratayuda mila dinten sakmangke mugi jagat nekseni wayah kula menika badhe kula paringi tetenger Raden Parikesit inggih Raden Paripurna. Raden Parikesit ya Raden Paripurna. Walah dalah aku mathuk, aku gathuk. Muga-muga dayanana marang uripe si Jabang bayiku Wikresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nuwun sewu sinuwun. Menika kados pundi? Sasampunipun dipun paringi tetenger tuwin pusaka asma kelawan eyangipun. Teka Parikesit lajeng nangis mboten purun kendel kados mekaten. Lho. Lah kok aneh-aneh temen? Jabang bayi Parikesit lah kok dadi ngeroncal-ngeroncal kaya ngono kuwi kepiye Werkudara? Wah, aku ora ngerti. Koko Prabu kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten dawuh. Mara ngucapa supaya gawe srana menenge wayahmu si Parikesit. Parikesit aja nangis yo nggih. Morayo ndak kanthi ndak gendhong mubeng ana ing negara Ngastina. Ndak ngerteni pepasrah ning negara Ngastina Parikesit meneng ngocah bagus. Werkudara, kowe ngudanga. Wah, ayo nggih. Putuku cah bagus tak ganti manjing peperangan tak jak perang. Parikesit putuku cah bagus. Iya, Ji. Monggo kula aturi paring dawuh. Parikesit meneng ya nggih raja nangis. Seksenana jagat saisine besok sira ingkang bakal nglintir ke Praboning Ngastina cep lakep sang Parikesit. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi gandeng sampun miyosing mangandika paduka mekaten nika kala wau kula suwun benjang sampun ngantos nglincati ing janji Koko Prabu sedaya ingkang sampun kula aturaken badhe kababar dados kasunyatan Nonon Arjuna kula wonten maring adhawuh Koko Prabu Mandura. Nggih Werkudara, apa dawuh marang para kadang para putra Sentana kabeh Punggawa bengi iki aja nengkeng padha turu sartana aja nengkeng padha sare padha dak jaluk tetuguran melek sewengi supaya saya wimbuh kekuataning si Parikesit. Yo ngestake dawuh. Yo pun Kakang Ngiwari manut. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Pusakamu Kyai Pulanggeni jejerna putumu si Parikesit ana ing patenggane. Kemarin pun paduka Kanjeng Koko Prabu wis to manut karo pun Kakang napa ngestaken dawuh. Koko Prabu Werkudara mertu Jabayuh padha dawuh marang para Punggawa supaya tetuguran bengi iki Werkudara. Yo ngestake dawuh.